Sliramu kuwi adipati. Sinembah para titah. Sinanjung para piyaga. Una lan muni tandang tanduk salat agama. Kena kanggo ngukur kaduk kadiwasane jiwa, kalbu jiwamu. Monggo ana ing pasuamuan agung, sliramu tak semu, sliramu tak nengke ning ora ngerti. Ing pasamuan agung kok ya wani-wanine nembung ngelamar kawan Yayi Roroyo. Apa aku kleru yen nembung ngersane Rama Ageng Kerang ngelamar kanggo Roroyo? Luput mergo dawuh pangandikaning guru ya Rama Sunandraja. Wektumu kleru papane salah. Dadi cekane kowe ora ditampa kon nglamar. Ana papan liyane ana. Getho. Kowe ora cocok karo aku. Lan ora rego nglamar aku garwa lan kanggo Roroyo. Cakrajaya wis anggep dadi waktu sanyungan. Yen ora singkirake sing ora aku takon garwa kanggo Roroyo. Yen pancen tak elingake saranan ngaris ora kena. Bangga tak sembadani anak wae. Yo keto kowe nak kendhangi Yayi Pathawara. Yayi Cakrajaya. Kakang Pulojan. Kok kaya ngono tumindakmu? Uga kowe Yayi Pathawara. Aja ngumbar hargane kanepsa. Coba to. Iki kadangmu. Semono uga kowe. Sira sakloron ki pangarsa negara. Bisa tinulat kabeh kawulamu tumindak pangucap apa wae. Kuwi kudu setiti lan ati-ati. Lah yen tumindak lan pakartimu wae kaya ngene, njur kepiye mengko ing kabeh kawulamu? Ingkang jalari boten kula, nanging Kakang Iya. Aku ngerti. Sepira to pinggete rasamu. Nggih. Rika ling pasuwanan aku ngono ing Kasunanan Ngerang. Kowe ditempiling karo Yayi karo Kang Mas. Menika ndang panas ati kula. Mengko aku sing bakal menehi tengah-tengah perkara iki. Yayi Cakrajaya, Kang Mas Pulojan. Iki ora mung tinggi kanggo kowe, semono uga kanggo kowe, Yayi Pathawara. Pripun? Duwe paugeran. Lamun sira banter aja nglancangi. Lamun sira dhuwur aja ngungkuli. Lamun to sira landhep aja natoni. Paugeran iki cekelen kanggo urip. Bisa ngomong rasane liyan, aja rumangsa bisa, ning bisa rumangsa. Yen pancen Yayi sakloron ora bisa, ngendheke tumindak lan pati. Malah kapara pengen mujo sing Bathara. Aja siji lan sijine. Loro maju bareng, tabrakan Pulojan. Sampeyan Kakang Pulojati. Yayi Pathawara. Upami panjenengan boten inggih nuturi Pathawara boten mendho saking Wiguna. Kaya ngono matur nuwun. Menawi wonten dasusan ngajeng kula kedah pripun? Sawetara aku njaluk lilane atimu bali ana ngono. Kula sendika. Cakrajaya. Yayi Pathawara. Perkara iki aja anggap rampung cukup men. Sawetara aku titip nyawamu Sapi kembali.
jeneng pengayoman. Yayi Cakradjana yo jam sore. Ana tembung swara langsung kaya ngono. Jur piye? Wong mau selepat. Adreng kula mboten saged ngepel. Hawa karepson satemak kula ngujo. Kula ngladeni kalian patak parah. Sing angel ki ngomong rasa diri kabeh badene iki. Ya prama itu. Pelamun to iki kok terus-terus ke ora bakal ora kampungan. Selagine Yayi patak parah wis bali ana ing kondol. Aku go njaluk. Bali ana ing Tunjungpura mengpaku kang bakal atur marang Rama Sunan. Matur nuwun sanget panjenengan sampun kersa nginutaken kaliyan. Kakang kula Jati sawetawis kula nuwun pamit. Kaya antum slamet kinarya Basuki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kadang pusat loro. Kabel rasa. Duweni rasa bisa. Rahayune durung wae ana pangorbanan aku wis ketemu kono. Muncul atur ngersane Rama Sunan. Assalamualaikum. Hei. Boleh sok. Assalamualaikum tekku. Waalaikumsalam iki guru. Lho tekku nek wongku. Bento iki. Kang, Piye? wajibe wong Islam nek ketemu iki uluk salam. Assalamualaikum. Sampeyan sing mangsuli. Assalamualaikum iku tekku. Waalaikumsalam kowe guru. Lho kok mbok lha? WM sing apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe Ya tem kowe gurune dijaluk. rumangsamu Kowe jaluk. sing sami. Lho kowe iki dadi apa? Sajaan ya ilah illallah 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 ya ilah. Wiritan kuwi siji-siji. Siji-siji ngene. Wiritan La ilaha illallah. La kesuwen. Terus tak jelung bendang andok. Wah panas. Kowe iki mah mesti liwat kuburan Jontro iki mesti. Loh, malah ngenyai Kok wong. jurusan kuburan Jontro. Apa sampean kepengin tak wiritno? Lah iya, Dek. Lho kowe kok wiritan bareng kowe iku lho dadi apa? Aku saiki wis dadi wong Islam kandhani. Menyek sajaan Sing santri kuwi aku. Joko Lodang santri anyaran ana ing Panti Ngerang. aku yo murid santri ning Panti Ngerang. Lho sing percaya sapa wong nalika sekono kowe iki tajak nyantri, kowe ora gelem. Lho kowe kok ngaku-ngaku dosa kowe. Ora teges aku ngaku-ngaku nek iki kasunyatan tenan aku ora goroh, ora ngapunan. Kowe ngaku santri Ngerang. Kowe nek pancen nyoto-nyoto santri Ngerang. Mongko aku go santri Ngerang. Jenengku dudu Joko Lodang. Ning jenengku wis diganti karo guruku. Sapa jenengku? Rumangsamu ora roh apa piye? Piye? Aku malu yo ngerti. Jenengmu iki dina diganti maling kopok. Dudu maling kopok. Lah apa? Maling kopok. Iya maling kopok. Dikongkon bopok. Ora mung kuwi. Sampeyan iku lho ning Jopo, ning Panti Ngerang, iku wong kuwi disadui karo Bupati Mondol sing jenenge Patak Krewak. Aku yo roh. Aku muni patak rewak aku pedang are. Lho kowe kok ngerti lho? Lho, aku iki wis dadi santri ora jeneng tok sing Lho diganti. aku ora roh. Jenengku yo diganti ditambahi tak Iya kandhani. piye? Kowe iso nirono jenengku, bayar aku pek. Tak kandhani saiki awon dadi wong santri, dadi wong Islam. Jenengku ditambahi Muhammad Saifullah Saiful Bati bin Nukatan maling Kediri. Iso nirono pek bayar aku. Dadi nek iso nirono, tirono jek nek iso. Aku masalah wong santri piye? Galah Muhammad Saifullah Saiful Bakri bin Nukatan maling Kediri.
Alah, maling kentiri ngono. Kok tambahi ana kedelung barang. Jenenge wong Islam, kudune yo apik ya. Arep ngeden de bayi apa piye? Lho tenan. Tenan. Lho ning ngarep ning pendopo kowe ra ono kok kowe iso dadi Rumangsamu ning aku metu guri. Lho metu guri. Heeh. Liwat lawan guri aku mau. Di jenengmu saiki digenti. Digenti maling kendiri. Ngono iku ya ana tegese. Ana tegese. Ana. Lah tegese apa? Kene-kene dhewe. Bingung mesti kowe. Kowe iki wong santri kok goblok. Ngene kok ya takok barang. Ora tak kandhani malah aku mbok kira mulang kowe engko wong santri ku sing Seket percaya. Nek kowe uga santri ning ngerang. Nek aku ora ngira babar pisan lho. Jenenge awak dhewe biyen iki maling. bener. Nyatane saiki aku duwe sedulur Bupati Tunjung Pura. Duwe sedulur Sunan Muria. Iya duwe sedulur Dipati Patak Rewak. Iya lah. Sampai aja keprune sampean kok. Tidak-idakne sampean rawani. Bejo kowe Cokrojoyo. Tanding lawan aku durung rampung. Sape Kakang Plojati. Ora sape Kakang Plojati kena pung mlewe pedang pedhot gulumu. Bangsat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada diajak. Ada. Assalamualaikum. Niki adik kula niki. Sopo? Adik kula. Adimu. Nggih. Ora kenal. Lho. Niki ki tunggale santri. Kowe kandha yen adimu nalika kowe mlebu ing panting ngerangi jet. Ora karo kakas kae. Niki metune lawang guri. Dadi mboten metu ngarang lawang ngarep. Dadi kok kalbu murid kerang. Murid kerang. Potongane melete. Kenalan. Aduh kakeane tuh. Aduh Kas. Aduh. Kowe iki santri kok muni kakeane. Tanganku diremet. Ora tangan loro ki dembet. Jeneng santri kuwi ra entuk miso. Kilap. Santri kuwi aja miso. Lho santri kok muni kakeane. Dirungokno kuping iki ora kepenak. Dadi ora entuk. Santri aja nganti miso, aja muni kakeane. Dar. Aku pisan sampean malah bolak-balik nganggo wong ae. Nak utuh bilang ndalik lu. Melete. Santri lagi rong dina nek dalik-dalikan. Astagfirullahaladzim, lho sampeyan iki dulur kalih dulur kok do tukar padu do gelut. Niki mboten patut. Mergo kowe durung ngerti perkarane. Lah niki lho. Jane kok sampeyan do tukaran iki Sing perkarane. jalari ulaku ning Kakang Cokrojoyo. Lah perkarane Sing weruh. Ana ing Pandingerang nalika aku nembung lamar Kang Bokroyo. nggih. Romo Pandingerang durung bisa paring wangsulan. Sing diutus mangsuli karo aku Kakang Cokrojoyo. Leres. Piye gone mangsuli karo aku? Lah pripun cara maksud? Tempiling. Sampai dipun tempiling. Dasar aku melanang. Sepele karo liya. Oh, nggih. Tanding karo Kakang Cokrojoyo durung rampung. Sampai karo pujan. Bejo ora sampe pujan pedhot gule Cokrojoyo. Wah, nggih kula percaya kalih watakipun Kanjeng Adipati Patak Waras. Niki ra mung perkarane wong wedok. Pancen Rarayana to. iya. Mung perkara wong wedoke kok direwangi gelut karo sedulur-dulur tunggal perguruan. Oh nek cara aku biyen nalika aku durung dadi santri, Ceh malih. isih dadi malih. Lah kok seneng wong wedok Ditambah. wong tuane ora gelem, ora entuk. Oh tak colong nek aku. Aku yo ngono kan. Tak colong nek musuh aku. Piye? Jaman kula isih nakal isih dadi malih. Nggih, dadi gendong. Kok seneng bocah wedok wong tuane ora entuk, tak colong. Tak colonge Kang Bokroyono. Apa nek didingi aku apa? Sampeyan iki wong santri padha karo ngedi dukun sampeyan. Lah kok iso? Lah iki Kakang Patak Warani nganti nyolong Kang Bokroyono yeger Pandingerang. Iki sampeyan sing perintah padha karo. Geger jak lah. Loh. Sampeyan seneng nek Kakang Patak Warani geger ana Pandingerang? Piye? Rasane
dosa ya. Iki sampean dosa lho. Carane nebus dosa piye? Sampean carane nebus dosa. Sesuk salat sedina suwi ping 1000 rakaat. Ping 1000 rakaat. Salat ping 1000 rakaat. Lah kok ora melocot. Ngapa ya lah? Cara liyane nganggo salat donga ngono piye? Wis saisane pokoke kanggo nebus kesalahan sampean. Ngono. Ya wis pipit kok kene mulih tekan Widara Kandang. Ayo ndonga njaluk ngapura karo Gusti Allah ya. Ngono. Wis ayo. Ayo. Manggandara. Ngomong suwek kang. Kowe wong wedok gatelan apa piye? Mboten. Nggih. Nggih. Kowe iki mak wedi apa tawa? Mboten kula wedi kok. Lah wedi nek. Lah niku napa betul lincip-lincip? Lincip mateni. Loh, lincip nek mateni aku ning omah duwe lincip malah inu kok. Apa sing lincip inu? Jenengan pengen ngerti? Iya. Dumbek. Lincip dipangan enak. Dumbeke sapa? Dumbeke bojoku ah. Dumbeke gedene ra karuan. Pranane begenggek. Maksudnya niku jenengan ngeres. Dumbek niku dumbek sing gawe bojoku dadi gedhe. Dadi dumbek panganan. Iya. Rumangsaku nek dumbek. Mecicil. Dumbek kenapa? Ayo dumbek. Didang titik demenahmu kok piye? Mata niku lho mata. Kene. Mecicil. Kene. Mecicil niku lho. Mecicil napa, Nduk? Mondol jare. Kenyek. Mboten. Kenyek. Mboten. Sabar. Sabar, Nduk. Bus. Nggih, mboten. Melu aku.
cetha napa? Wonten katiwasan Kanjeng. Ketiwasan piye? Dara putri sakmenika aneh dipun brada. Narayana. Sakseni kabeh. Doyeng Seni. Sing aku gedene ngene Mas aku sapa? Malah bojoku. Alah, get-geti wong ae kok. Kene lho. Kene lho. Anami ilang kok ora pikiran kok malah. Hei. Iki bojoku. Malah gitu. Lho. Cengisan ora ngrasakno wong tuwa lagi susah anak ilang kok. Aku nganakake sayembara marang sapa wae sing bisa mbalekke Rarayana bali ana ing Pantingerang. Lamun wadon tak sedulurno, lamun lanang tak jodhokno. Kula ingkang badhe mupuh Giripak Temboyo menika Rama. Kula ingkang badhe mupuh Giripak Temboyo menika Rama. Aja mung ing pocapan nanging buktekno balekno Rarayana sae. Keparing nyuwun tambahi. Waalaikumsalam Euro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rojati. Iki wedok-wedok iki dusi.